Nyasin bedegel banget ya ring cara umum kok. Nupet kelapa, singaturan nulis satu, jadi sudah kevu. Tuh, ini nyurutan kayak selain bireng. Ini lewu wingi sebut tuku kopi yanteng. Sengapa-ngapanya gak emosi banget sih, bocah sih ya. Utang orang pelubah, ditagi bay, dan diberubah, gotong di baik. Mulai inspirasi pagi lah. Mau kena info. Ana wong sing ndek duit pengen usaha, bingung harus usaha apa. Giliran ora ndek duit pengen usaha. Menung sak ndek kuwi anane kok. Ya Allah. Walah kindol lawan dol. Dikasih siapa, Man? Wis ora kemutan nyong apa? Siapa sih? Walah. Nyong ge wong sing jakanjir kota. Dadi nyong kerjane gue nang kota-kota. Lili kayak bedor. Sid. Siapa sih ya? Alah, siapa maning? Keh. Nyong gue ya kerjane nang kana-kana ya. Kuwi 10-an tahun. Pokoknya tas wene iki gue. Maksudnya apa ki wong tas mbang sedo. Alah, tas apa? Kinyong lili kayak gedor kayak mutan apa ora sing aduh wonge sing ayo gue apa sing biyen to kan nuwun-nuwun jajannya apa ya mat kadal apa tuh sih mat kadal gue adine nyong dol nyong gue sing nah ayo gue apa kok iku sih apa sih nyong maksud kok nyong gue kakange mat kadal lili kebedor kakange mat kadal ini ujah kok nyong bikin kenalnya mat kadal tuh kok ganti jeneng ya ah ganti jeneng gak beriwe nyong gue sing kerjane gue meyye gue kerjane apa maksudnya kerjaan ki no maksudnya apa? Gue kerja sing alah merek nawong sugi. Lagi nyong setelane wis sugi banget ya iki. Sudah lebih zaman gue ya kuna lereng iku. Kuna lereng kebriwe lah, Jan. Ora kayak mutan, maning. Yakin ora kayak mutan maneh iki lho. Dika mari enak ngapa? Yang mingene gue nyong krungu kang bedor ya jarek kowe nah iya gue iya gue apa sih nyorang maksud ki lho lah Jan butuh kerjaan apa ora oh butuh kerjaan kenyong yen no, ogi butuh banget wong dalamane kan kaya arep ulang tahun iku lho ya seneng-seneng ya karo ngrayakna iku lho rek. Siapa ulang tahun siapa? Ya kaya nyong ya ndek tanggal ulang tahun lho iku lho. Ah, itu pacare ora ana pacare. Ya pacarnya kok disit lah semening ya pribadine disit. Walah dan kinyong anak kerjaan main banget. Dadi nak wa gelem mangkat ya iku nyong kerjaan nang kana wis dadi atasan direktur gue yang pengen kerja lah ke, anu syaratnya apa baik? Lah syaratnya anu kepenak banget gue apa baik? Kepenak temen syarat-syarat singgih gue ah gampang udah gue nyek nyongap kerja nang PT-PT ya ijazah ya kiki apa sih gue masih dik gue kena apa? Gak lah duit duh ngatur kelapanya balo wingge uli telu bule wutok
20.000 gue jajan ke garis 10.000. Wah, pengkeresan maning. Wah, buang ke kadal banget ya. Tapi lumayan sih kayak gini. Oh, menungsa nih kena kan dikit. Kiri kowe. Ngapa jane lola? Gara-gara kowe. Nang ngapa? Nyong ulik lapane sending duit teh. Wah, sending-sending apa wong? Sedompolan kaya kakak banget ku. Sedompolan telu jarmu. Ulik pira? Nyemu ulik sudah kaya utok. Wah, sewidak kaya ya lumayan ku. Lumayan ke priwe, sewidak kaya wujud jodka seket. Siapa? Wow, kendol karo kirul sih. Wah, iya, wajah utang sih, dadakan kakak utang kok sih. Itu masalah kakak utang, kok bayi sih kita gawe rusuh. Ini gue aneh sih, anak 10.000 kok. 10.000 mana kakak, jujur apa orang pegel tangannya sih gila sih. Kok, nggak tuh obat. Matamu tuh obatnya kurang. Sujan. Ya, wingi, apa jenengannya ya. Gue nyerutang gue, suwen gue sih. Dutang suwen. Pai telung bulewu, nganu lo. Lungayan. Ngamu pai telung bulewu. Ya. Utang aku ada nyong pira. Utang aku wa, sing ming nyong. Iya, utang aku ada nyong pira. Rong bulewu. Iya sih, sisa sebulewu. Lah, aku yang gue bonus ngapa lo? Matamu bonus, gue penyolong, jotek kok. Ya kaya sih sebulewu. Wah. Yang enak, sebulewu. Ya pokok disit. Ngomenang nyong lah. Nyong sing penting iso ora utang ring kowe ring kidul. Iya lah wis santai ban. Iku tuku nomor maning ban lo. Ya jelas, kowe de info ora. Kok inspirasi ki akeh banget lo. Cem ngomong. Ya gue engko kudu de mikir risit. Siki mikir risit tuh. Wah, jek suwe. Iki HP-mu di gue. Nyora enggak apa-apa. Wah, lah kurung sak priwe arep. Ya di abek-abek bae engko kan di kaeman ning HP maning. Oh ya wis santai ban. Engko nyong teko lata inspirasi. Si main. Enggak. Priwe, ora usah kakean mikir. Gue walah jenengane kerjane nyung gue nang kana kantore ya gue ya, Jan. Iku banget to kane. Oke, wis kayak bae ya. Masalah duit gampang, tak usah nak. Ah, tapi sing dadi pertanyaan ki nyung sing ganjel. Sing ganjel ke priwe maning gue kerjaan main. Udah. Temenan. Ya gue. Udah. Gue jan langsung iya gue maksudnya nyong iki lho sing dadi pertanyaan nyong kek rikali li kebetul sing endi alah cak anjir kota sing umay gue gedongan umay gue dek iya gue matekek nah gue kakange mat kadal. Oh, iya. Anu lawas banget sih nyong ora ketemu pancen ya. Ya ngapurane lah wis bertahun puluhan tahun. Iya puluhan tahun nyong nang kana kuwi anu walah sukses. Oh, berarti dikasih ke dhewe wong sukses. Ya wis iki bae. Nyong gelem lah kuwi lah daftar lah. Lah iya kuduine ya kuwi duit disiapna. Iya masa duit gampang tok siapna nang nyong. Tapi ini kan temenan bok gue, anak kerjaan. Walah, ya. Oh. Oke lah, siap. Beres, nekaran yang kie matekak lah. Wis dipercaya wong anak-anak kok. Kaya gue. Nek anak batir gue, nyanyi batir, iya gue. Iya man, soalnya ya. Batir-batir itu kayak nyongri pak, gue lupain usaha apa, terus duduknya bingung, arep usaha bingung itu lho. Nah ya kena ya gue emang aja nganggur zaman siki wong jenengane zaman siki kudune bojo gue larang ya gue kudune langsung iya gue wis tenang baik kok tak omongan anyong mari batir-batir nyong iya tenang baik. Nah iya kudune gue siap na duit karo yang anu kicasah gue lah kicasah di siap-siap namen. Iya gue. Iya. Kau nyontak ngomong. Iya gue kan. Karo batin kau. Penak iya gue endor. Ya kepenak pada pe. Tapi nyongan itu yang kapuran. Nih mau kelalen bonus puluhan tahun. Iya ulan. Akeh wong sing kayak gue. Akeh banget nang kana. Jadi tapi sing tak kawanan nyong gue ya uang. Siki ya. Wisana mobil, wisana motor, iya tapi kerjanya langsung
Iya gue. Ya semoga baik ya. Ngesuk-ngesuknya bisa kayak gue. Kayak Rika ya alhamdulillah bisa jadi. Ya wis jadi lah. Nah, ge nyong nemu inspirasi ge. Nek misal lah ya gue lo, angka mainnya ge papat. Masuk gue papat masuk yakin. Apa ya bisa nek? Ya kan wingi-wingi papat turung anak. Oh, urung anak. Nah, gue papat gue wis ketemu gue. Gue mung gari papat arep nang buri apa nang arep apa nang tengah. Gue kan bisa diatur ya gue lo. Papat. Iya. Nah, terus mung disit ge papat kan bisa diubah maning ge asal diwalik maning gue. Asal diwalik sing apa jenengane? Piyene sing kaya gie, gue kan angka 6 maning. Kaya gue lo maksud e. Genep kabeh 6 iki gue. Nah, gue berarti ngulet tangga ganjil ya gue apa? Ya iyalah. Patang langka gue genep ganjil orang mungkin genep kabeh. Oh, bisa nek sing kaya gue ya. Iya iya, gue kan papat 6 nek ora 6 papat. Papat 6. Loro maning rong nomor maning. Gue kudune berarti ganjilane gue sugna tengah gue kudune lo. Ya terus mainnya nomornya angka cilik apa gede? Nek cilik piro berarti? Nek cilik nak pangetan ge ya nar siji karo telu lah. Siji telu. Jan. Kok serge nomor pira? Serge nomor 6 7 kayane iki lo. Siji apa telu ora ana 7. Walah siji telu nyong. Aduh ora ora ki banget iki gue lho lo. Ora nyong banget iki gue lho lo. Wis lah, 7. Wis. Lah gue yo gue 7. Terus apa maning? Sana paling ketone gue masuk banget gue asal sanga. Ya wah gede kabeh iki. Lah gue kan uliye bisa gede lo. Sanga berarti. Nah gue piro gue papat enam pitu sanga. Masuk gue bisa. Kau harus bolak balik. Wis kayak gue baik. Iki kel. Iya. Ano kenek nyong karep kabari ke priwe ge man. Nyong njaluk nomor WA ne lah. Aduh. Nyong lagi ora WA-an kok. Wis ya. Oke. Nang apane ya iki ya kon. Wis bae. Jare wong sukses dhe ngapane ya gue. Wah, lagi jenengane apa? Ngirit. Ya ngirit lah. Wong pengen sugi yang ngirit kaya gue, Don. Lan. Lagi sih. Oh, iya sabuk. Iya sabuk, iya sabuk. Ya iya sabuk lah. Sabuk kan di maning gue. Wah, lagi sabuk iya nyong diwai kang bosek jerek gue kang kostrali. Iya gue. Lah jadi mak ngoko kepangin. Kena ngopi pirang-pirang. Wong ki ngot tali sepatu nang nyong. Tuh walah, ki udah tali sepatu dol. Ki anu nyong kang bosek. Kang Australi, iya gue, kau orang sembarangan gue sabuk kayak gue, dol. Kau wong sugi tapi tampilannya bosok temen, jatuh. Bosok ya, nyong jangan wong sederhana, nyong anu sugi, tapi nyong tetap sederhana rendah hati. Nyong orang pengen gue apa kayak gue, dol. Apa kayak gini, sepenting kan bisa ewes karo tilpun kayak gue, sepenting duit lancar, kerjaan kayak gue. Ya wes lah, emang ya main lah gue, ngusukin tampilannya sederhana ya nu main, gue ngesuk nak gue sukses nang kanak-kanak apa kerja karonya ngesuk ya tampilannya king gembel ya kena ya gue, jadi aja diketona sing. Iya gue. Kayak apa mereka wis tua ora pengin apa menikmati hartane kowe lho dengan tampilane bosok kae gue. Bojo iki maksudnya. Ya bojo ya pengin duwe anak kayak gue lho. Kan ana sing ngurusi iki Kang Ben. Walah, kowe gampang dol. Ge maning nang kana. Hah? Yang kan anu apa jenengane atasan direktur iki yeah. Gue ya. Terus cewek-cewek gue pada iya gue kap beh ming nyong tapi, nyong bingung ngeye gue ndol lah oh. Ya wis lah nyong ngomong karo Rika ya udu ilmune lah Rika wis duwun nyong ngono wis kejijik lah yang matek-tek lah wis terkenal ndi-ndi kan ngeye gue yang ngesuk gue pokokane lah di gue patire gue disangi oh tenang bae tak sangi kabeh nang nyong iya ijazah karo duit mbok iya iya wis tenang bae.
Tapi nyong duwe inspirasi maning ya kok. Nyong bengi ngimpi bayi ora katokan lo. Brah. Mlaku liwat tuk ngarepan ya gue. Kuwi itu bayi. Apa gue? Tuyul, Mbok. Wah, apa iyalah. Lah masa bayi mlaku? Pokoknya bentukannya cilik gue kayak gue. Nah, semek ya. Wah, saipet banget. Bayi tekek apa? Lah ya bu apa gue nyong orang ngerti pokoknya seneng lah cilik kayak gue. Gue nu kayaknya tuyul gue lu. Nah kayaknya gue papat nem pintu sangat nih. Kayaknya sangatnya pelupuk nah tengah bawain dulu. Berarti papat nem sangat itu. Gue bisa jadi. Lah mongko gue ditembak rongai bukan bawain ya kena kiu nomor diwolak walik ya nu mentu. Wis nyong yakin banget kayak gue lo. Papat nem sangat pitu. Nah karena ya gue. Tapi asal misalnya kie ya, misalnya aja kie kan genep-genep ganjil-ganjil ya gue. Diwalik maning bermain ketone lo. Papat sanga nempitu. Papat sanga nempitu. Gue bisa gue tuku maning. Papat sanga nempitu. Nah gitu ditembak rong ewuan kan berarti bira gue. Nemebu. Nomor. Nah gue si patang ewu lo, kie mengko diutak-utik maning gue kudu dadi. Karena ya gue inspirasi maning kan ngomong mau kok disit ya jarang aneh gue liat inspirasi maning ya nah kayak gue kan bener telu gue telu kayak wis main banget ya caraku lo caramu baik pandangannya wis kepriwe nek nyong ketone pitune nang ngarep kok pitune nang ngarep jadi pitu 6 papat sanga oh ya wis jecil gue lah kan ya iya. pitu 6 papat sanga gue. Nah, wis gue mana papat gue lah ya. Sis maning men plebo. Sis maning. Nemeh paling buk nang ngarep kayak gue. Nemeh nang ngarep. Iya, wis main banget gue. 6 sangap itu papat. Ya wis kayak gue bae. Iya. Gue dicatet longko kelalen kok, Pak. Itu papat. Oh, oke, mbok kan cetane kok nyemang nemeh enggak apa-apa, Gari. Iya, wis beres. Sampai enggak jadi hilang-hilang bunyi. Beres gue wis. Jan kindel siwe temen ge ya. Wong nyong ngarep. Iye gue kok males siwe banget. Ge ijazahne dulu dibaca ge. Ge ijazah ge. Iya. Ngalah. Fotomu apa ge? Yup. Yo ijazah aku ya fotoku. Elek temen. Yo, wayah-wayah sekolah ya gemen yang ngerti lah kan cocok nah, guru lah. Iya, Man. Nyong elek-elek iki tahun sepenting sugih ya ge dal ya. Iya. Iya. Ka. Sampeyan ijazah ge ya anu ora penting banget dal. Kaya gue wong nyong ya anu ora teles maca ya gue. Sing penting duit ya gue ban wis. Lah dek ora tanya yang maca sih kepriwe? Kepriwe apa nak? Wis ya gue ngabari. Iya nek nyong ngabari sih kepriwe? Ah, nek wis santai ban mengko kan nang kanan nyong duwe kas listen. Asisten? Iya gue lah. Gue ngucang mangel temen. Lah wis biasa, wis penting duit bae dol. Wis kaya gue. Ngasuk kan proses langsung. Ya kena duit tapi pira iku lho. Ya gue anane pira miki nyang ngomong. Nah, ya gue kabeh ya ora apa-apa. Ya wis lah apa-apa kabeh. Lah iya, mau ngitung kenan duit 600 disit. Ah 600 disit. Iya, wong kaya butuhe 2 juta. Ndal, iya gue. 2 juta? Iya. Wah, langsung nyontek bahan bisa langsung. Iya gue. Lah ya wong kaya apa ya jenengane gemien ya tak ngomong nang nyong gemien iya gue ya. Ya 1.950.000 iya gue bahan wis. Kan nyong arep gak apa-apa khawatir-khawatir ya mas surat dineko. Lah gue nego sak kata ibu. Sewong. Sewong teneng. Ya nek nyong gak wasipun lu ya kan berarti kan nyong daftar orang sak semeno. Enggak lah. Dan bisnis gue kejam dol temenan aja gue. Wis aja kesuwen gue. Kayak ijasa ngesuk di kawapain ming anak ya di benahi pain lah aja gue. Nyong bisane ndelenge pototok ya. Wis gue duitnya wis ngene. Jaka suwe nah iya kayak gue kayak gue Chan nah kayak gue nyong bisa macak ya sakete ibu iya gue ndale wah wong suki orang ngerti honor ate macak tapi ngerti mau beli duit kah ndal
Ngesuk ya dolan baen wing menyong karena wing Jakanjir ke mumpung nyong balik seminggu ge sinang masih ya gue lho. Ya Rika kok asal kowe ngabari bae. Iya. Rika omek gede mbok. Gedongan, nang kana gedongan iki. Ya wis. Dadi ngesuk pangana karo batir-batir kowe sing digawa ya kowe. Nek ora ngerti mah takon baen matekak ya kowe. Nyongan wis. Wis pokoknya ngerti kabeh lah ya daerah kono lah ya bingung ngulati lah ya. Jam terbang tinggi. Widi. Ya. Ya wis kaya gue bae lah ya. Oke, berarti ora digawe ya. Kaya ngesuk nek ming ngana ming kota. Ming Jakarta digawa ayo gue. Ya mbok-mbok diperluk nak ayo gue. Ya wis ya. Nah iya kok. Ya wis kaya gue bae ya dol nyong anu ke golet mani iya gue arep gelisan lah pengorana wedang iya gue ke nyong langsung bahin ya wis arep apa hati-hati pokoknya gue langsung iya gue ya wis oke langsung iya gue pokoknya ya wis kayak gue ya ngasuk ming gona nyong iya ngasuk tak gawa batir-batir nyong iya ngasuk nangkana ya wedang ya kayak ya gue orang kaya nang kene. Iya. Kayak gue jantan ya. Iya. Kok di gue dewe-wes gue nomor nyong gue ya. Iya wis dewe-wes pokoknya. Heeh. Ya wis gue tak balik ya. Nah, ya wis gue pendal balik gue ya. Orang nak sakit maning gue. Astagfirullahaladzim. Ku duit mumungan ya gue nyung setengah mati. Iya. Ya wis kayak gue pahit. Nyong anu ya akeh duit nang kan tapi ki anu setor ya gue sih. Dadi men wes ya gue lah ya. Iya. Ya wis dah lah iki ya. Ya wis tak beli dhisik tah. Ya. Iri wong tuwa jan. Ujaku ya wong sugih tapi reteng maca. Ngene lah aku ya man lah. Kebetang lah. Kayak ramein banget kok iki kok lo. Lah kepriwe rumus-rumusan dewek iki lho. Duh. Lah ke wingi ya. Nyung sing apa kuwi jenengane? Ngadul kelapamu kae. Kena nyung kudu paksa kae. Ya kuwi indil-indile sing cilik kuwi papat, terus sing gedene kuwi anu apa? Siji dadi 5 kuwi. Nah, nyung kuwi tumben-tumben mangan bakso kuwi jen buket banget lo. Temenan sing cilik papat sing gede siji kuwi 5 pokoknya kuwi nyung tak yakin asal papat kuwi angel lo mending papat 5 karo 5 papat tembak 5000an wis jelas del anak kuwi salah siji ne wis kaya kuwi paen lo berarti papat 5 iki ya papat 5 karo 5 papat 5 papat 10000an 5000an 5000an iya wis kaya kuwi berarti kuwi ngurus-ngurus mau ora kok gawe. Waduh, orang feeling banget nyong kok lo. Jan kayaknya orang-orang setembus mubazir kok sing 10.000 kene ya gue. Buket banget lagi bakso temenan. Wewe ya. Wis iki lah di gue bae ming kowe kowe ngana. Ya wis lah, kene nyung tak jot HP. Pokoknya nomor ke ilang nyung bingung. Lo nomor lo retok 45 karo gue kok langsung tuku bae ora usah njoti HP. Iya gue. Lo nang kene ana apa ora nomere mok pecen 5 oh kowe anak kowe yeah. Cerai gae 5 papat ya wis mung gawe diwalik tok pas banget ya iya wis pas banget nah iya lha kowe feelinge nyung kowe jujuran kang kan lho okay, kan wis gendah ya kowe wis iki kok ming ngono memat toir ngono ya wis tak tinggal sih tak ya wis ana oke okay. Mantap iya pas banget nang duit be anak padahal nyung sih sedih ae ya. Kayaknya gue tapi asal ulih ya nyong jaluk bakso maning sing nang perapatan kono ora jan tekak gulune balon nang nyong ada dima apa apa kebangi lagi nyong ya ake kaya buat tali sepatu nang nyong dia udah tali sepatu dong dia jadi kang kayaknya gue temenan apa mau sukses tapi di dendanannya bosok temen jangan gemin
Bosok kok sok priwe wong jeneng anak yen nyong. Nyong aja gue ya dol ya. Piye ae mata kek. Sugi nyong sugi. Tapi nyong tetep nyong sederhana aja gue. Oh. Nong ora ora pengin sing kaya gue apa aja gue kaya gue be. Bisa kok nunggu wes wes karo tibunan kok. Ya, gue. Ya pindah wong sugi tampilan aja gue sih. Tapi ya, apa Rika? Hah? Oke, ini Pak. Yung, Bu. Oke, kacip.